Iki guys, wong Wonosobo sing senengane dolan ning alas, yo. Ojo diarani nyong kira tau ngalas. Nyong ya ojo dolan nang alas. Lagi nang alas, guys. Nah, sampean ngerti ora nyong lagi ngopo? Nyong lagi nonton pembangunan jembatan yo, guys, yang baru jadi. Nah, saiki lagi ono slender soalnya tembe di aspal. Sampean kepengin weruh ora? Piye tak tuduh iki? Kae nang isor kono kae. Jal sampean sing wong Wonosobo, jembatan kuwi tepate ning ndi? Ngerti apa ora? Lah kae guys, keton cilik banget ya soalnya HP ini nyongke ya ora pati apik tapi sampean deleng jalke pemandangane. Masya Allah mairepol guys, deleng desane ya guys. Sampean ngerti ora guys kae desa ngendi cal. Lagi wis tak gedekna katon sih slendere tapi ya wong kamerane nyong ora apik ya ketone doyong-doyong kaya ngono ya guys. Ora apa-apa lah ya sing penting sampean weruh dalane saiki wis maer, wis alus, jembatane ya wis maer, wis alus pokoke jos. Nek liwat kene maning sampean mampir ya guys soalnya omahe nyong cepak saurunge nang jembatan iki nang dhuwur. Jajal kira-kira omahe nyong nang desa ngendi guys.